Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub alaina innaka antat tawwabur rahim. Fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ammadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Suma audoha mengko kari-kari mertelaaken sapa musannifu musannif Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari makna hadil hikmati ing artine iki-iki hikmah dikolihi kelawan dawi musannif maksiyatun awrathat dhillan waftikoron niku ha'e diganti fa' kitab aslinya mboten ihtikoron tapi iftikoron nganggu fa' mboten nganggu hak. Maksiyatun awrathat dhillan waftikoron khairun min ta'atin awrathat aizan wastikbaro. Maksiyatun utawi duroko awrathat kang murukaken murukaken ku nyebabaken cara jumbang singgarai zilan ing ino waftikoron lan butuhaken rahmati Allah waftikoron lan butuhaken rahmati Allah. Iku khairun luwe bagus minto atin tinimbang ngabukti aurofat kang murukaken kang nyebabaken kang garai opo toat izan ing ngeroso mulyo wastik barun lan ngeroso kumeti. Wala syakka lan ora ana mamang iku wujud annadilla ing sak temening rasa ina wal istiqara niku tunggale hae nggih niku fa kitab asline ngoten wal istiqara lan butuhaken rahmate Allah. Iku min awsafil ubudiyati setengah saking piro-piro sipate kumaulo
sipate kumawulo. Tegese sipate wong sing ngawulo ning gone Gusti Allah. Fatahakuku mongko utawi nyataaken tegese mapan. Nyataaken ku mapan. Bima kelawan dzil lan iftikor. Iku muktandin natrapaken lil wusuli maring tumeka ing Allah. Tumeka ila hadrati Rabbi maring pengayunane pangeran. Wal izu utawi ngrasa mulya. Wal istighbaru lan ngrasa gumedhi. Iku min awsafi rububiyati setengah saking pira-pira sifat kapangeranan. Sifat agung, sifat gumedhi iku sifat khususe Gusti Allah. Al-kibriya uridai wal-adhamatu ridai. Jadi sifat gumedhi, sifat mulya, sifat agungku selendangi Allah. Maksudnya selendangi Allah ku sifat sing khusus kagem Gusti Allah. Ora kena dimiliki kalian manungsa. Fatahakuku mongko utawi nyataaken tegese mapan bihima kelawan islan istighbar. Iku muktadin natrapaken dil khudlani maring ino wa kamil kobulilan ora anane diterima. Kala dawuh sapa Abu Madyan. Abu Madyan iku asmane Su'aib bin Madyan. Su'aib asmane Su'aib gadah putra jaler jenenge Madyan Al-Maghribi. Qala Abu Madyan asmane Su'aib Al-Maghribi. Qaddasa muga-muga nyucikaken sapa Allah sirahu ing sire ing rohe Abu Madyan. Dawe ingkisarun utawi pecai ati lil asi kedwe wong kang maksiat. Iku khairun luwe bagus min sholatil muti'. Iku asline mboten wusuli. Asline sholati min sholatil muti'i tinimbang tumekane wong kang taat. Maknane padha maknane sholati wusuli maknane sami. Min sholatil muti'i asline tengene sarah ngoten. Katimbang wusule wong kang taat. Para bapak, para ibu, menika hikmah sebagai penjelasan. Saking hikmah ingkang sampun nggih menika rubbama fatahalaka babat ta'ah wa ma fatahalaka babal qabul barubbama qaddu 'alaika bidzambi fakana sababan fil wusul. Artosipun maksiat
kang bisa nyebabake rumangsa ina lan rumangsa mbutuhaken kawelasane Allah. Niku langkung sae katimbang ibadah, katimbang taat ning nyebabaken ngrasa mulya, ngrasa gumedhi. Menawi kita memahami hikmah niki lan badhe ngamalaken hikmah niki, ampun dipek pucuke tok. Nek dipek pucuke tok ku maksiat iku luwih bagus katimbang taat. Kulo kuwatos mengke dipek pucuke. Wis timbang ngono rek luwih apik ngombe timbang ngaji. Di ya kudu sipate katut. Maksiat kang bisa ndadekake ngrasa ina. Tiba-tiba maksiat niku rasane ku ina. Awake ku dadi makhluke Gusti Allah yang terjelek, terburuk, terhina. Banjur terus istiqoron ngerasa butuh maring pengapurane Allah, ngerasa butuh maring rahmate Allah. Niku langkung saya katimbang ngabukti jembuh jamaah, jembuh ngaji, tapi ndadekake awakku ngerasa mulya, banjur ndadekake gumedhi. Niki sing dijupuk niku atine. Gusti Allah ngarepake saking kawula niku atine. Dibisa penggawe anggota iku nderek ning ngone ati. Nderek ning ngone ati. Ning ngone hadis innallaha la yang duru ila suwarikum walakin yang duru ila kulubikum. Sak temene Gusti Allah iku ora nyawang rupamu, ora nyawang jasadmu, ora nyawang amal lahirmu. Iku suwar kabeh. Amal-amal sing lahir sing dilakoni gawoto iku suwarun. Suwarun iku gambar. Iku bisa migunani kudu ana roh. Roh ini ku ikhlas. Nah ikhlas ku manggune ning jerone ati. Gus aku gak ndelok ning ngene rupamu, tapi sing didelok ku atimu. Nah, niki mulane bener nek didelok saka rupane, gambare ku ketoke maksiat. Tapi ndadiano atiku ngrasa ina, ndadiano atiku ngrasa butuh ning pengapurane Allah, maring rahmate Allah. Iki aja dipek maksiat tok. Diterusno sing maksiat iku ndadekno ngrasa ina, ndadekno butuh maring pengapurane Allah, maring rahmate Allah. Maksiat sing model niku luwih bagus katimbang ibadah, tapi ndadekno gumedhi. Ndadekno ngrasa mulya. Para bapak, para ibu, sebabe nopo? Sebabe ngerasa ino, ngerasa butuh maring kawelasane Allah, niku sipate ngemawulo. Iku sipate kawulo, sing ngawulo maring Gusti Allah.
kawula iku kudu nyekeli, kudu ngelunggui. Nggih. Maring kedudukane dhewe. Kedudukane menungsa iku, menungsa iku dudu apa-apa, ora duwe apa-apa, ora bisa apa-apa. Tapi dudu apa-apa ku yo hina wong dudu apa-apa. Ora bisa apa-apa, yo ora duwe apa-apa. Mulane butuhne maring Gusti Allah. Gusti Allah ku sing apa-apa, sing bisa apa-apa, sing kagungan apa-apa. Mulane ku menungso sing lungguh ning pelungguhane. Niku menungso sing bagus. Dari menungso kok ngelunggui pelungguhane Gusti Allah. Iku menungso sing elek. Kula takon sampeyan. Ana kawula sing nderek ning ngone raja, penggaweane golek suket ngingoni jaran. Nggih. Golek suket ngingoni jaran. Nggih. Jarane raja. Lah kok tukang angon niku lah kok lungguh ning kursi mahligaine raja. Kira-kira ditugel guline apa gak kira-kira. Kurang ajar. Walah tuan raja biasanya rawuh jam pipi tua, jam belum sik nganggur kursine. Dilungguhi. Wah, konangan langsung cekel bondo tugel gulune. Ngene iki jenenge tukang angon jaran kurang ajar. Lah kok ngelunggui kursine raja niku lah kurang ajar. Semanten ugi pelungguhane Gusti Allah tegesi sifat-sifat sing khusus kangge Gusti Allah yaiku sifat mulya, sifat agung, sifat gumedi. Sifat gumedi niku Gusti Allah nyekeli pantes sembarang iso. Nggih. Sembarang duwe. Lah kula sampean kabeh muni jarine duwe jaran, gak iso gawe jaran. Jerin duwe sawah, gak iso gawe sawah. Jerin duwe pari, gak iso gawe pari. Jerin duwe mobil, gak iso gawe wesi. Lah kok duwe lu? Niku kabeh ku mung peparing, peparing, peparing. Ora bisa apa-apa ya gak duwe apa-apa. Iku gumedhe ku gak pantes. Mulane aja sampai ngerebut sifate Gusti Allah. Sifat rumangsa agung, rumangsa mulya, rumangsa gumedhe iku mung sifat-sifat sing dimiliki ambek Gusti Allah. Aja sampai dilunggui, ora ditata krama. Nek sampai ngelunggui sifat-sifatne kundadekno ditolak ambek Gusti Allah. Mulane sak teruse krana ngrasa ina, ngrasa butuh niku sipate kawula. Kawula kok nyekeli sifat kalih niki. Lah niki ndadekno sebabe bisa tumeka maring Allah Subhanahu wa taala. Bisa tumeka wusul. Semunuko sifat iz, sifat istighfar iku sifate Gusti Allah sing khusus. Mulane ana menungso kok nggunakake sifat ngrasa mulya, nggunakake sifat gumedhe iku bisa ndadekno diino ambek Gusti Allah, ndadekno ditolak gak diterima ambek Gusti Allah. Ya bener tukang ngopeni jaran ku nek dikongkon ngarit iku ya budal. Dikongkon guyang jaran ya budal. Ya. Dikongkon nyaponi halaman ya budal. Dikongkon ngopeni taman ya budal. Ya. Tapi kurang ajar gane nglungguhi kursine ratu. Lha iki ditulak. Amale sing apik ngopeni jaran, amale sing apik ngedusi jaran,
amale sing apik ngopeni taman, amale sing bagus nyaponi latar. Iku kabeh gak diterima ambek raja. Kurang ajar, lebono penjara ngono. Ora diduga kursiku dilungguhi. Ngoten, Bu. Nek sampean gadah putra, gadah putra. Niku lajeng lungguhi bantale bapake niku sampean nggih oleh, Bu. Lho iki ngono bantalku kanggo sirahe bapak mule kok mbok gawe lungguh. Nah, dituturi anake sing apik. Semono ku jenenge kursi, kursine ustad ning gone sekolahan. Ku zamane kanca-kancaku dhisik ku gak wani. Murid atik nglungguhi kursine guru ku gak wani temenan. Paling-paling pengen lungguh ning ngarep ya lungguh ning isore kursi nglosot. Lho saiki kursine guru kok dilungguhi mbek arek-arek. Iki jeneng orang diadab, orang ditoto kromo. Ojo-ojo tinggo nih, kursi ini guru kok jombok lunggui. Tak toto kromo. Lah apa mana kok kursi ini raja dilunggui sampai tukang jaran. Itu jeneng tukang jaran sing kurang ajar. Apa mana menungso kok ngelunggui kursi ini Gusti Allah. Tambah nemleh kurang ajar. Mulai senajan kita taat, kita ngabukti. Nggih, niku ngabukti nih, mboten badhe diterima kalian Allah. Nah, para bapak, para ibu, niki yang menjadi sebab-sebab. Abu Madyan namanya Su'eb Al-Mahrubi. Su'eb Al-Mahrubi niku hidup pada abad 6 Hijrah. Niku selehting kali Imam Ghazali. Selehting kalian Syed Sultan Aulia Syed Abdul Qadir Al-Jilani. Ada seorang murid namanya Syed Abdul Razak. Pengani dawuh. Tahun 580 Hijrah, aku ketemu Nabi Khidir alaihi salam. Wong pian petuk Nabi Khidir kok penak temen sih. Soale atine ku bening, atine bersih. Pian zamane periode abad pertama, abad kedua, iki seolah-olah tidak ada hijab antara setan dengan wali. Ketok tidak ada hijab diantara malaikat dengan wali. Ketok sampai termasuk Hatim Al-Asom Ibnu Alwan Hatim Al-Asom niku dawuh, ma min sobakhin illa wa yakulu syaitonuli ma akalta bama talbasu aina taskunu. Hatim murite Syakib Al-Balkhi Hatim Al-Asom bin Alwan niku pengen niku dawuh, setiap pagi setanku ngucap ning aku. Di Hatim Al-Asom termasuk waliullah. Iku ndelok setanku biasa. Setiap pagi setanku teko ning nggonku nakokno perkara telu. Ma akalta, apa yang kamu makan? Bama talbasu, apa yang kamu buat pakaian? Aina taskunu, di mana tempat tinggalmu? Ku benesuk benesok hati malasom ditekani mbek setan iku perso. Nah kono perkara telu, sing mbok pangan apa, sing mbok gawe pakaian apa, sing mbok gawe
tempat tinggal apa. Niki maksudnya menungso niki digodo kalian setan, digodo perkara telu, siji bab panganan, loro bab sandangan, nomor telu bab papan. Lan wong kapan wis kena godho setan sampean delok uripe ku sing diurusi mung panganan, sandangan, papan panggonan. Pangan, sandang, papan, pangan, sandang, papan. Ibadah maring Gusti Allah dilalekno. Zikir maring Allah dilalekno, sembahyang dilalekno. Nek wis kadung ngurusi sandang, pangan, papan. Nuwun sewu, niku kula nyeritakno wong dhisik iku delok setan iku biasa. Mergo panjenengan atine bening, atine bersih. Lah niki Asy-Syaikh Abdul Razzaq panggih kali Nabiullah Khadir alaihi salam tahun 580. Bareng aku ketemu, aku nyuwun pirsa, ya Nabi Allah, kula nyuwun pirsa, guru kula Ibnu Madyan niku dos pundi? Nabi Khidir dawuh wa Imam Musiddiqin. Imam Musiddiqin pemimpine wong sing siddiq-siddiq. Dengan dikuenten min ambya wa syuhada wa siddiqin. Siddiqin, siddiqin, siddiqin niku wong sing temenan. Wong siddiqin niku wong sing tingkatane mun dhuwur. Siddiqin mun cedhek maring Gusti Allah sing termasuk muqarrabun. Dadi wong sithik, dadi wong sing temen niku abot angel. Asy-Syaikh Asy-Syarqawi dawuh, as-sidqu muwafaqatu dhahiri lil batini. Imam Asy-Syarqawi, Syekh Asy-Syarqawi ku dawuh sithik. Sidqu iku lahire nyocoki ning batine, batine nyocoki ning lahire. Kanggo nek masalah sithik wong guneman, atine ngerti nek iki abang, terus lisane muni abang. Kudengne temen, lahire cocok karo batine. Abot niki. Ana wong nyolong, atine ngerti nek dheweke nyolong, ditakoni sama nyolong kang ora. Iku jenenge kawib. Mboten sithik. Nek panjen sithik piambae muni iya aku nyolong. Nggih. Muni ngene iku kira-kira abot apa ora? Pak Bupati sampean korupsi piro? Dasar Pak Bupati muni iya apa muni ora? Niku sithik-sithik di dalam masalah-masalah lahir, masalah duniawi. Nek masalah thariqah, masalah ubudiyah, ubudiyah ku lumadi maring Gusti Allah. Asidku iku batine nyocoki ambek lahiri. Sabi nuwun sewu, kula pengen menawi sembahyang teng doa iftitah kalih tenggene niat usolli fadhu dhuhri
lillahi ta'ala. Tak ngoten nggih? Lillahi ta'ala enten lil jannah ngoten. Tenten. Usolli fardhu dzuhri makmuman lillahi ta'ala. Gung tau krungu langane ustaz kawit biyen li salamati minan nar. Niku mboten enten. Itu mesti munine lillahi ta'ala. Doa ititah yang ngono. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati sholatku wa nusuki ibadahku wa mahyaya hidupku wa mamati matiku lillahi ta'ala. Kagem Gusti Allah. Iku lahire muni ngono. Salatku lillahi ta'ala, ibadahku lillahi ta'ala, ngono. Matiku lillahi ta'ala, uripku lillahi ta'ala. Unine ku ngono. Lah kok jebule uripku ngono. Nyatane untuk pacar. Hidupku untuk perusahaan. Hidupku untuk pertanian. Hidupku. Iku jenenge batine ora cocok ambek lahir. Dikapan niku lenjengan ku niate sholat niku lillahi ta'ala ya krono Allah. Sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya mengkrono Gusti Allah, kanggo Gusti Allah. Lisane muni ngono, lahire muni ngono. Lah kok batine krono slamet neraka, ayo. Lekuk batine pengen swarga. Iku jenenge lahire gak cocok ambek batine. Apa maneh hidupku, matiku, ibadahku krono jabatan tanpa nomen. Hidupku, ibadahku krono kedudukan, krono pengaruh. Iki jenenge gak cocok. Lahire ambek batine iku gak cocok. Lah pumadyan niki nggih niku termasuk imame siddiqin. Imame ahli tasawuf Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Imame ahli tasawuf Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Imame fuqaha Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Imame ahli tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Imame siddiqin dawe Nabiullah Khadir alaih salam gini ku Abu Madyan namini Su'aib Al-Maghrubi. Ini Su'aib Al-Maghrubi ini ku dawe ngeten pecahe ati de wong sing maksiat iku luwe bagus katimbang wusule wong sing taat. Para bapak pecah hati, pecah atine. Nglakoni maksiat banjur atine pecah. Jenenge pecah ku ya atine siji susah. Atine ngrasa getun, atine ngrasa ina, atine ngrasa butuh maring kawelasane Gusti Allah. Iku jeneng ati sing pecah. Sama nanti delok sinetron bu. Sinetron ini ku lakon ini ku onok lanang ambek wedok percintaan.
Akhire terus munggah nenggone perkawinan. Lah kok dangu-dangu sing wedok hamil, sing lanang golek wedok liya. Akhire bojo wedok iku terus nangis, bak nangis gambari manten sing dipampang nenggone tembok, nenggone figura dicekel, dibanting, prok. Nanti delok, Bu. Ya apa kocone pecah. Iki kocone iki lho kocone pecah. Ya masa gambare gak pecah. Tapi kocone ku pecah, kaca pecah ku ngono iku. Ajur berantakan. Dadi ati sing pecah ku ya ngono, ati sing susah. Rasa getun, ngerasa sumpek, ngerasa ino. Akhire ngrasa butuh maring rahmati Gusti Allah, ngrasa butuh pengapurane Gusti Allah. Irhamna ya Allah, fa inna rahmataka arjalana min jami'i dzunubina, min jami'i a'malina. Irhamna ya Allah, kula pengen welasi ya Allah. Niku luwih bagus katimbang wusule wong sing ahli taat. Ahli ngabukti maring Gusti Allah akhire wusul ning ngene Gusti Allah. Iku dibanding ambek percaya ati, iku sing luwih apik percaya ati krana maksiat. Ya Allah. Lha wong kapan maksiat iku atine pecah iku terus demek-demek ngrasoino. Ngerasa butuh maring Gusti Allah. Tapi nek wusul maring Gusti Allah terus duwe keramat. Duwe karomah, duwe maunah. Niku akhire ki rasa mulya. Aku saiki wis wusul. Niku suatu saat ngoten. Nggih. Para bapak langkung jelasi. Wingi kula cerita Utbah Al-Ghulam nggih. Cerita Utbah Al-Ghulam. Utbah Al-Ghulam niku duwe bapak. Bapake namine Aban bin Iyas. Bapake niku asmane Aban bin Iyas. Nah, Utbah Al-Ghulam niku menangi Syekh Hasan Al-Basri. Nek bapak niku Aban bin Iyas niku sih menangi Anas bin Malik. Anas bin Malik sing kula critakno nate nderek Kanjeng Nabi dangu nggih sekitar 10 tahun. Aban bin Iyas niku aktif rutin menghadiri majelise Anas bin Malik. Anas bin Malik gadah majelis taklim. Nggih koyok ngeten iki. Hasan Basri niku nggih gadah majelis taklim. Malik bin Dinar sing kula critakno dek wingi niku nggih gadah majelis taklim. Niku tiyang tasih sak periode. Malik bin Dinar sedo tahun 131. Teh Hasan Basri tahun 110 Hijrah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina al-husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na ببركاتهم ودينا لحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم
minal fitadirabbi Tibarakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilaihi fala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.